ceklak dhewe, Mbak. Delok kok. Aja sasase. Ini. Halo, guys. Halo, guys. Selamat pagi, selamat berjumpa dengan maknya hari ini. Ya Allah, matur nuwun. Udane ape deres iki, pasar merah ape banjir. Janji aku sejak. La ilaha illallah. Lah iki piye nek dikroyok wong udan kowe pecel apa ora? Lah di sana. Lah enek gedang goreng enggak enek. Mek dhewe sambel. Ya ada dhewe kan. Pesona. Oh alah bukuke kandhar kok ora kena digoreng kok. Ono iki lho bakul ora gosong ra ini. Ya Allah. Sambel iki sambel. Sambel ning kamar. Apa entuk dhuwit? Ya oke bolokku cintaku. Oh, sama mlebokno kuwi tembak, Mbak. Malah. Petele telung iki. Oke bolokku ya. Keterak bolok aja kira, Mbak. Mbak Yeni, baksone sak porsi piro? 5.000. Mbak 5.000, Mbak. Murah meriah lho, Mbak. Ambek lontongku katek 1.000 6.000. Oh, lontongnya 6.000 wong kacangnya 45. Ape 3.000 iki 2.000 berarti 5.000 ya. Oke, bolo cintaku ya. Oke, makasih, Cus. Berarti sampai Cus. Ya Allah, Gusti. Ayo, Sar. Matur nuwun ya, Sar. Ya Allah. Halo, Mas Slamet. Kayak sambel. Iki lho, Mak, kayak sambel, Mak. Pak, Mas Slamet. Pak Memet iki lho ditekoki Pak Memet. Mas Slamet cendokku, Mas. Manuke lho. Aku nek tukone wong ayu-ayu ki bingung. Sambele nek sing sambel nek aku jaluk pecel. Tuh pecele sakake, Cung. Enek nek kamen ngisor masake. Lo angkat pedhosku Pak ketok. Sik, tukang sotenge iku dikeki apa ngono iki? Lho, kacange 6 sih, bakule ngono kaya besenge ngantri. Kok ngene nek wis arene. Ale, rong kowe sak rambute bakule. Iki 5.000 duitnya apa, Cung? Bakwane ya. Ora luput saka panggale. Ini kan dia pecel. Masa ora padha? 5.000. Sak siji. Ya wis. Oh iya. Sik ya Jeng ya. Pakai pedes mah. Mau ngambut lho kacang. Oke, boleh. Kembang kuri? Yo. Wah, kembang kuri mah berarti ulat-ulat mati. Biasa ya desa ini. Apa sah? Ikane mana lah kotak. Apa itu kembang kuri? Oh ngono lah. Lah kehidupanmu. Oke. Ora kuat pahit, tambahin pahit. Geting aku. Manis sekali kayak saya. Nih, Mas Slamet piye kabarmu? Nah, kawan taune Mas. Jualan Mas. Oke, tangku pari-pari ya. Nanti ini ya. Manuknya enek Mas. Tahu itu Mas. Enek Mas. Wah, bang ayu kebakon. Enggak mau deh. Mbak Yun kurang Mbak Yeni. Iya. Ngopeng Jombar manuk iki kok. Oke, mari mari capok Mas. Mas aku Oke, matur suwun Mas Slamet. Hari ini terima kasih banget. Oke. Dame apa aku lo anget-anget.
Bongkok kene kono enak wong biadok iki. Iya sing mangan bakso ya wis ra eling mboke iki. Ya Allah ya Allah. Halo bolong. Halo, napa bola? Atik peteng kok kene. Iya. Iya. Ya Allah lah manuke giar kok peteng ning kene gak ketok iki. Anu Mbak, beklek Mbak rene. Ya Mbak rak beklek ya. Mare gelap gulita. Gak kene. Wara-wara dagake padha mara, bakul bakso 5.000 ready gegah. Andhe nggone maknya iki ora tuku ora cangkeme komat kamit. Lah ya 5.000 ngodol dhewe, kaya ngodol rambuté dhewe. Pentol gede, pentol cilik 5.000 ceng. Alah sakmene. Oke bolo. Iki lagi teko dikeroyok wong. Alhamdulillah. Berada di kawasan Pasar Merah Estati. Ini kan ada kerupuk ya guys ya. Oke guys, kita berada di kawasan Bangsi Es Gedan. Kita ini tonggo. Bakal apa kira-kira? Sego pecel yo apa-apa yo. Ya, oke. Tukone ya, Mas. Iki enek bangunan apa jenenge Mbak Soban dinggo koperasi ngono iki. Iya, Mas. Coban dia malah utang. Tapi bayarnya coban apa-apa. Mbak sih sama oke guys kayak apa duit apa bilang duit ada duit ora kayak ya duit ora Mas Ali anu mantune wong petak rokok produk darurat Mbak hari ini ya biasanya ramenya apa boleh lek juwer ora ning kene ning petak wong. Yo ora kene yo. Lek gawe rasa semono. Rame disenengi, lho tanjabe sing tiba nek rane. Santai aku yo kare caite kok wis durung mantu yo kare caite. Sing penting kerupuk. Yo aja lali mampir nang es degane Mbak Se ngarepe SMP papat. Saiki 6.000 ya iki ya. Soale apa-apa larang. Lah kuwi sing favorit apa kuwi sing duwe sawah? Kok sing ndero ora ketok. Oke, sampai nanti guys. Oke pemirsa aku wis tekan omah iki. Wis aku tripod wis tekan omah guys. Bukan dia. Tekan omah mae. Wis leren-leren tok omah. Alhamdulillah lancar. Kerupuke ya telan ya guys. Ijik ya pecel kacang. Kuku dipeno mentok. Oke matur nuwun bolo-boloku ning diae mang sing wis nukon ning Pasar Merah. Muga-muga rezekine lancar, sehat selalu. Sesuk aku prei ya guys, kerupuke rene, wara-wara sesuk prei. Mak nek prei ki ya kondo, nek dodol ya kondo. Mang aku yo takok apa ndandakno gerobak kae ngene nek margo. Mbah ragate pira juga ya, cuk diani. Ditakokno, sing penting tak dandani ngene. Engko sementara mae nggowo montol ya kena.
dalam rai 3 hari sepeda motor. Aku berbuka. Oke, bala-balaku matur nuwun wis didelok ya. Kare omahe pinggiratan anggere nek wong liwat ya. Halo Mas Harta. Mas Harta ngarit, guys. Iki wis rampung, kae urung tak beresi. Tak resikane ya, guys, kono. Iki karo Mas Aris ning emper. Aku nek gak nggo kacamata ki ora ketok. Rasaku habis ngene ngene iki lho. Foto. Alah. Foto ngono ki aku gelem rasane Mbah Diah iki. Iku bisa ndelok keprak ngene. Sesuk ndelok keprak. Mas Aris sing mungut iki cara ora masuk. Ndang tak tinggal dodol malah. Totonge mbok guwaki. Wis Wis aku wae kok. alhamdulillah wis digawe totonge wis beres. Mungut malah bicara masuk. Ngene anu Mbah Diah karo ngene. Wimang no. Terima kasih bolok onlineku dimanapun anda berada, mang aku matur nuwun ditukoni lancar tekan ngene Mbak Asisah barangmu. Iki mang sedina ora duwe TikTok leren yo ki yo. Ki tak sepilo kono. Iki wonge. Mbak Diah. Wis. Bar. Wis, serbet. Nyale gorona le kile aja le. Angkat le. Ayo le angkat le. Wis tak resiki sepedae, guys. Hei. Wis angkat. Oke. Ini karena baju kondi kok sama. Ijek lakone kok apa wae akeh neh. Nggo nemang diriti wong mbah wong ndi. Alang-alang. Wis sak pariem wis kono wis padha brodol kok wis gak nyetrum kok. Ngono ki wis ngobati le. Aku awet ditekan sampai dikelon ki gak tau Lah atekku kuwi. Kuwi wis brodol ngene bayan dadine tikuse wis anu. Wis padha brodol kabeh. Kuwi nggone bayan apa nggone Amir lah jane sing kuwi digarap wonge dhewe. Wis brodol, parine brodol kabeh. Nek nggonem kan keri ta ora iso bareng. Iya. Oke, assalamualaikum, masuk omah. Bar. Ya wis guys, cukup semene konten dina iki. Nek ana tuturku sing ora jelas aku mohon maaf. Oke, Bu. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.